Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya wantun cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti, ngrawat jagi kratoning Allah ingkang rawuh ing tengah-tengah kula panjenengan. Temtu kratoning Allah menika kados pundi Allah nguasani gesang kula panjenengan, gesang paguyuban-paguyuban komunitas, lan temtu gesangipun umat manungsa, gesangipun donya. Anggenipun kula panjenengan sansaya saged ngraosaken rawuh kratoning Allah nggih kanthi sesarengan jagi kados pundi katentreman kawilujengan kasaenan menika tansah sumunar ing gesang pasrawungan. Gusti Yesus ingkang makarya ing alam donya kanthi martosaken kratoning Allah wus cepak. Awit lumantar Gusti Yesus kratoning Allah rawuh lan dipun wiwiti kapenuhanipun. Lumantar pakaryan-pakaryan dalem, lumantar sabdo-sabdo dalem, kratoning Allah kabangun saengga para murid tiang-tiang ingkang tinarbuka ing Gusti Yesus boten namung ing pakaryan-pakaryan dalem nanging ugi ing sabdo-sabdo dalem menika ingkang lajeng dipun kersakaken Gusti jagi ngrawat kratoning Allah. Awit tumraping Gusti Yesus kratoning Allah menika pindha wit sing tuwuh mekar ngrembaka lan awake dhewe ingkang kedah ngrawat kados petani yen nenandur menika lak nandur wiji. Nah, wiji menika kratoning Allah anggenipun tuwuh, anggenipun mekar ngrembaka menika nggih daya kekuataning wiji. Awake dhewe ya tugase kados pundi dadosaken siti sing subur, sing becik tumraping wiji kratoning Allah. Yen sampun tuwuh wis thukul kados pundi awake dhewe ya ngrawat, ngrabuk. Nek kuwi wit kacang ya awake dhewe gawe lanjaran. Yen kuwi pari awake dhewe ya terus matun supaya suket-suket liyane ora do tuwuh mulet wiji kratoning Allah sing wis tuwuh menika. Lan sapanunggalane kula panjenengan jejering petani mesti wis ahli menggawe ngrawat jagi wiji ingkang tuwuh supados ing sakmangkih nggih awoh biyet, awoh kathah. Yen ana uler-uler utawa walang utawa ama ya dibasmi. Nah, menika tugase awake dhewe jejering murid dalem Gusti kaya petani ngrawat tetanduran. Lan lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid lan kula panjenengan sami kanthi gegambaran pasemon. Gusti njlentrehaken kados pundi kratoning Allah menika kabangun wonten ing tengah-tengahipun umat manungsa. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuhana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem
kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Markus bab 50 ayat 26 ngantos dumugi 3:50. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang wong-wong sing padha ngumpul, kratoning Allah iku umpamane mangkene. Ana wong ndeder wiji ing palemahan, embuh rina, embuh wengi, embuh wonge mau turu, embuh tangi, nanging wiji mau thukul lan tuwuh. Wonge dhewe ora mangerti, awit lemah ngetokake woh miturut carane dhewe. Disike wujud tandur, banjur metu wuline, wasana wulen mentes isi. Dene yen wis tuwa, ora dadak dienteni, banjur dieneni, awit wis tekan mangsane panen. Gusti paring pangandika maneh, kratoning Allah iku isih arep dak padhakake karo apa maneh, utawa arep dak umpamaake nganggo pasemon apa. Kratoning Allah iku kaya dene wiji sawi, nalika disebar padha-padha wiji sing cilik dhewe, nanging sakwise disebar tuwuh dadi janganan sing gedhe dhewe, metu pange gedhe-gedhe nganti manuk-manuk ing awang-awang padha mencok lan ngayom. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika nyariosaken kados pundi Gusti Yesus paring gegambaran dumateng tiyang kathah menggaing kratoning Allah lumantar pasemon cacah kalih. Lan kekalihipun pasemon menika magayutan kalian tetanduran. Ingkang sepisan Gusti paring pasemon menggaing kratoning Allah kados wiji sing ditandur, sing tuwuh dhewe ngasi ngetokake woh. Ingkang kaping kalih kados wiji sawi sing cilik dhewe ning rikala tuwuh mekar ngrembaka dadi wit sayuran sing gedhe dhewe ngasi ana pange lan manuk-manuk bisa mencok lan ngayom utawi nusuh. Nah menika gegambaran ingkang dipun paringaken Gusti kados pundi kratoning Allah menika bakal tuwuh mekar ngrembaka kanthi kekuatanipun piyambak. Ingkang penting yen kratoning Allah digambarake kados wiji sing tinandur. Mila awake dhewe lan tiyang kathah nggih dikersakake Gusti dadi petani-petani sing ngopeni, sing ngrawat, sing jaga wiji wau, supados anggenipun wiji menika tuwuh mekar ngrembaka lan awoh terjamin. Jenenge wit sing tinandur mesti ya otomatis awake dhewe openi, apa meneh wite sing tinandur menika pancen sing awake dhewe senengi lan butuhake. Kula yakin naminipun petani mesti nandur wit utawa sayuran sing pancen dibutuhake, mbuh kanggo pangan dhewe utawa ya bisa didol saengga duwite isa nggo nyukupi butuh liyane. Umpamane ya nandur lombok, sawi, kacang panjang, jagung, pohung, lan umumipun sing cetha ya pantun. Menika ditandur awit nggih dibutuhake. Nek wit ya wit jati, wit sono, wit nangka lan sapanunggalane sing bisa dienggo gawe omah. Yen ora dienggo gawe omah ya didol lan payu larang. Nah, menapa malih wiji kratoning Allah. Estu-estu awake dhewe betahake ora mung kanggo gesang ing alam donya, ning ya kanggo nggayuh gesang swarga. Mula mesti kudune lan wis sakmestine awake dhewe jaga, rawat lan upayakake kanthi temenan.
aja ngasik wiji kratoning Allah sing tuwuh mekar ngrembaka menika ing sakmangkih dadi rusak utawa anggenipun awoh terganggu merga ana ama, merga ora kopen, merga ora ana sing peduli. Lan awohe terus ora ana sing ngeneni, mergane ora ana sing peduli, ora ana sing gelem ngopeni. Kados wonten ing hutan-hutan, kula yakin kathah woh-wohan sing mbok menawi enak ning merga ning tengah hutan ya ora ana sing ngeneni. Utawa wonten ing dusun kula kemawon nggih, jaman rumiyin menika wonten ing wana kathah banget wit dhuwet lan dhuwete menika manis-manis. Bubar sekolah jaman rumiyin ngunduh dhuwet. Ning merga saiki ora ana wong sing ning alas, bocah-bocah ya wis wegah ning alas, dhuwete ora kopen lan ora ana sing ngeneni. Wohe nganggur. Ampun ngantos wohing kratoning Allah injih kawilujengan ya dianggurake. Padahal menika estu-estu kula panjenengan betahaken kangge nggayuh gesang kawilujengan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.